Apa iki saterare takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kan mas rungokno tangisku becike kowe mulang saka uripku pari pasanganke lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu asik. Neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis eno kaya lumut ing pinggir segara sesuk ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kan mas pupusen rasa Apa iki saterare takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kan mas rungokno tangisku becike kowe mulang saka uripku pari pasanganke lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sesuk ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kan mas pupusen rasa tresnomu Apa iki saterare takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kan mas rungokno tangisku becike
iki sabarane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lamen wes kadung mati rasaku kang mas rumono tangisku beci eko lunga saka uripku Pesanangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno